Saka purwaning kondo kanenggih menikoto gumelaring padukuan karang kadempel yoing karang kumaritis yoing kelampis sireng saki dukuh ingkang kasinungan bumi subur sugih wulu wetu polo kumandul polo kasimpar polo kapendem yang polo ijo satemah hagesangi dalmo sak dusun kamonging poro pendowo yo satrio kuhu bekti marang darmo yakti awangi kiai lurah semar noyo toko bodronoyo dudo manang munung yo sang jurudiah puru prasonto yo sang ismoyo senadyan amung derajate ngaceplik nanging menang sirban sang pamong agung prasasat dewa pengawak manungsa kang umur dewa inggih sinebat pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap nalika semono nujuri sajuga ing wacinjang Kyai Semar kemarin menggah inggriya ngajeng datang kantun nalika semono sampun sowan putra ketiga Lurah Nolo Garing Yoto Krowongso sinambungan soaning putra panengah nenggih Kilurah Petruk Kantong Bolong datang kantun kuragil Kyai Semar nenggih Kilurah Bagong sang wawong agung dupi mulat putra ketiga keparengah medar pangandikan dadi mangkono paudas maraning griya erang ingkang dereng kababalan desa Oh.
ing wang wi seso gak sak tulito mel anakku ngger nara gareng petra padene bagong ana tetembungan anak anungan indita tegese duwe anak lanang mursid kang bisa mikul dhuwur mendem jero kelawan derajate wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababar dadi kasunyatan. Tule, mesthine kowe padha kaget. Dene kowe kabeh tak klumpukke supaya suwan bapak. Lan mesthine kowe kabeh padha batin, ngopo kok Semar saiki kaya ngene? Nggih, Pak. Kula jane nggih nembe ajeng nyuwun prisa. Ngapa kok kiyane niku sakniki radi aneh? Mongko pun pinten-pinten pisanan mboten si bocah ten pasewakan negara Ngamarta. Iya Nala Gareng. Pancen sawetara ora si bocah. Pak. Kula dhewe niku jane nggih bingung kali Bapak. Gumun kula kalih Bapak. Pinten-pinten dinten niki Bapak niku senengane mung lungguh nang arep omah ngalamun. Jane iki ana apa to, Pak? Enten apa? Mbok bloko mawon to, Pak. Sapa ngerti Petruk iso melu mikir ngenteng-ngenteng isanggane iki aine. Iya, tak blakake wae. Jan-jane aku ngene iki mung mergo aku ki ngimpi. Loh. Mung ngimpi kok dadi pikiran to, Pak? Lah ngimpine menika napa? Lah yo ngimpiku kaya kasunyatan kae. Mongko lehku ngimpi wis wanci bangun para esuk. Tegese wanci puspa tajem utawa kadoro dasih. Kuwi bakale kababar dadi kasunyatan. Dene impenku kuwi kaya-kaya aku numpak prau nedhenge ning tengahing segara prau niki jumplang. Aku kegawa kumbak kumbule ngalun gegulungan. Nah, iki. Saka panyakra bawaku sajake aku bakal nampa pacoban. Lan pandugaku ana wong sing ora seneng karo aku, sisip sembire aku bakal diprenah, bakal dikrenah patine Semar. Nala Gareng anak-anakku. Pus ngalela antasang Badranaya. Kang Raja Tajimancala. Panangukut Pancandriya Sayakti Dewa Utama Pamong ingkang para suci Dadya hayuning bawana sing teko Semar. Sopo kae? Oh,
malinganiro lumajareng ratri linangka jangganiro tining sang tresno jumeno ongge bragagak ugak ugak sadulita mel mel ngerti-ngerti kok sudungku kerawan piai loro mangkerin begawan Durna Suryanapati Harya Sengkuni sak sampunipun lenggah kadis keco sarawuh jengantika kula ngaturake pambagya panakrami sami wilujeng rawuh mriki. Kadang blek udeng alke pol semoranti semoranti Allah Allah. Selamat, selamat, iya. Nek ora selamat mestine aku ora bakal tekan kene. Dadi kowe ora usah perlu mbakekke marang aku. Aku ora rumangsa dolanan sulak kok sudungku ketekan wong rada wah. Nggih, nggih pun, nggih. Lah niki wonten wigati menapa? Ngene ya, Semar. Gethek petele Semar iki nek disawang ya mung Semar. Mung derajate ngaceplik. Mung batur getibal 27. Nanging kena ngopo? Ah, kena ngopo antum para teman? Jagat iki nganti iso kebrebekan karo kondangmu, kebrebekan karo jenenge Semar. Kabeh ngundangake yen to Semar ki titising dewa, kabeh padha ngalembono marang Semar. Malah aku sing jejere Pendhita Durna. Kui pinangka pujangganing kratone Wasmana kalah kondang karo jenengmu. Malah ora mung kui, anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Duryudana Nalendra ingkang kondang menang mangreh para ratu. Dasare Ratu Sugih Bandha Sugih Bandhu. Ewasmana yang meso kaling-kalingan marang karo jenengmu kui Semar. Pancen. Mula Semar tekaku neng kene iki minangka wakile anak Prabu Duryudana supaya ngelingi marang kowe kudu leren nggonmu ngumbar kemayan kudu leren nggonmu ngingerke blate para kawula lan nara prajangane padha kayungyun lan tansah ngalembono marang jenenge Semar iki Semar tak anggap kleru wani ngungkuli kondange Ratu Ngastina Semar tenan to rada owah. Panembahan Durna sampean niku pendhita. Pendhita sepuh, piyai sepuh. Tur ya sugih kawruh. Agal lembut ya wis kecakup, lah ning kok mung sorban lan kethu sampean sing putih tok. Nyatane penggali isih ku mlangsang panas baran merisrei. Dengki-dengki gak baik ya. Gek luput kula lupute Semar niku nggen pundi? Umpama kula kondang kula nggih mboten krasa, kula nggih mboten ngrasa nek kula niku kondang. Kula nggih mboten gawe pengaruh. Semar, ora usah kakehan gunem sing tanpa guna. Bakune kowe dianggep luput. Waton kowe kuwi gelem leren. Nggonmu mengaruhi kawula, kowe bakal lolos saka pahukuman. Manuto, tak bondo tanganmu tak goneng Ngastina kowe bakal digawe bekakak pancen lambene kurang ajar kowe Durna. Suwe-suwe gawe kemropok. Nggih, Mbah. Kaya ngendikane bapak mau, sampean iku jare pendhita. Jare pendhita ki ngepen barang sing nyata. Jare pendhita ki dipundhi lan ditata, dipundhi ilmu batine ditata solah bawane. Ning kok jebul kowe malah ora duwe tataran. Loh, iki ora pangling garing. Kowe ngopo melu-melu? Ya melu-melu bae kok aku ki anake Semar ji. Bapak kok arep diajak batine. Anake meneng wae iki anak sing kaya ngopo?
arep ngajab patine bapakku Gareng sing ora trimo. Kok arep ngopo, Nala Gareng? Aku rene nggo wadya bolos gelar sepapan. Piye, aku ki wis apal karo kowe. Ning diwae Durna karo Sengkuni mesti gawa Kurawa. Ayo, kowe gelem bali apa ora? Apa dikira Gareng wedi karo kowe karo Kurawa? Gelem bali apa ora? Gelem bali tak dublak to. Metu jopo Gareng, metu jopo, metu jopo. Tututi le, Eva. Leleng pacakmu no kawan Petruk. Oh mulane Durna kendel ana anak jaran tekan kene. Satama mulane kendel nggo anake. Ora basa karo aku. Lho basa ngopo? Basa ya arep perang kok ndadak basa. Rasa perlu basa, penting bres-bres. Petruk rasa kakean gunung sing tanpa guna. Gelem ngulungke Semar ora gelem tak ulungke. Kulo no Semar bakal tak bondo tangan tak kerincung sikile kowe wani ngrasani bapak wani ngajapatine bapak mungsuhmu Petruk ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene margane patimu ayo kene tak ladeni Satama. Ayo, sambat toy.
Woi. Yo, sapa meneh majorene? Sisan gini, sisan leku raboso sisan. Lupa itu, kue kok marang kadak, kan suka luwu semua orang aku. Lu, harap belut lagi. Lamu sombong ini sopo, kue Senopati Ngastina muso Senopati karang kadempel. Ayo, iki Petruk Senopati ini karang kadempel. Sengar ponco karo karo kue kyo sopom. Aku ki mung butuh ketemu karo bapakmu Semar je, Petruk. Loh. Nonton apa niki ajeng mikut Semar napa pripun? Yo. Pancene aku arep mikut Kakang Semar arep tak gawa ning negara Ngastina. Ning aja sumelang. Nek ana apa-apa yen nganti Kakang Semar cilik loro gedhe tekaning pati. Karno sing bakal tanggung jawab jer aku mung kepengin nglegani Pendhita Durna. Aku mung arep ngerti wae apa sing dadi karepe Pendhita Durna. Mulane Kakang Semar iki arep tak bondo, tak pasrahke Pendhita Durna. Mengko kepiye sing dadi karepe manuta ya, Kakang? Manuta tak bondo ya, Kakang. Nggih. Nek niku pancen kersane Ndara Karna watun dika tanggung jawab. Kula purun mawon pun monggo kula mang bondo mawon. Kula nggih pengen ngerti karepe Pendhita Durna niku kados pundi ya, Kakang Semar. Thank you.
Angger ngawongga. Menika saged dindelke. Nyatane niki Semar iso kebanta. Niki kula niku ajeng dikapakke. Semar, kowe meneng apa wae? Ora gelem meneng tak laban mulutmu itu. Meneng. Nggih. Dewate. Pripun Kakang Durna? Semar niki sampun dados banten lajeng. Dewate. Semar niki kula lebetke wonten cupu, terus mang buang. Cupu isi Semar mang buang, larung ten segara. Oh nggih, ngestaken dawuh Kakang Durna. Wingis pindol anda peng tri sulo angang moga margo toler kabaranang ong Paman Durna panjenengan menika dos pundi to? Jare pendhita kok mencela-mencela blendra-blendri sing dadi rembuke. Loh. Ah, mencela-mencela kados pundi to, Ngir? Wiwit budal saking negari Ngastina sekawit namung badhe Banda Semar lajeng katuraken. Yai Prabu Duryudana sareng Semar manut kula Banda nanging malah lajeng dipun larung teng samudra. Monggo kula wau sampun rembakan kalian Semar purun kula Banda nanging bab keselamatanipun Kakang Semar kula ingkang nanggel. Mboten nginten jebul Semar malah dilarung. Banjur kepiye ora? Oh, pancen Semar tak ajapati nek. Mergo nek Semar mati Pandhawa bakal ringkih. Semar wis ora kondang meneh nanging sing kondang Begawan Durna. Oh, lah dalah. Lah kok dadi epeh temen gedhoane Pandhita Durna. Ngerti ngono aku mau moh kon ngrangket Banda Semar. Tur meneh karena iki jejering senopati yang tansah jaga marang watak. Jaga marang watak lan jiwa kasatrianku. Yen pancen arep ngadepi Pandhawa kudune diadepi cara kasatriyan nyoh dodo didodo. Ora kok kanthi cara licik kaya mangkono. Oh, penemban. Sampeyan wis ngorek-orek raine Narpati Basukarna. Mulai nganti Semar iku ora slamet sampeyan ku diitungan karo Narpati Basukarna. Thank you.
sakniki pripun sakniki? Nggih, Gus. Wau ngajeng panjenengan pun bondo bapak. Ning sampeyan yo saguh nanggung bab keselamatane bapak. Yo Petruk, iya. Pokoke kula nggih nuntut tanggung jawab. Nuntut tanggung jawab kali sampeyan Ndara Karna. Iya, kuna kawan, iya. Wis to aja padha tangisan, lono aja sumelang. Karena mesti bakal tanggung jawab. Saumpama bapakmu mati, mengko karena saguh dadi jole bapakmu. Kuwi lha tenan ora. Nek tenan bapak ben mudar wae ora apa-apa. Ora masalah aku. Ndara Karna ki lunga kok. Ora ngono ki to, Gong. Lulumae lu bendara anyar to lunga wis ora surang ngawur to, Gong, dadi. Wah. Wis ora sah padha tangisan. Karena saguh tanggung jawab sakutuwe ya mung. Gungonku ki ana lelakon kaya mangkene kok Pandhawa lan kowe Prabu Kresna malah ora ketok. Lah ki to. Mongko kakekne Sumar ya pamomonging para Pandhawa lho. Wis ayo tak kanthi. Tak kanthi lelakon iki para Pandhawa kudu ngerti pun monggo kula tak nenggo teng gising samudra mriku mawon. Doro, pirang-pirang pisowanan Kakang Semar ora cebot saos. Apa sekirane Pandhawa keluputan marang Kakang Semar? Wah. Saka pangrasaku Pandhawa ora keluputan karo Semar. Mongko sing wis-wis Semar ora sah dadak ditimbali mesti sowan. Iki ngati pirang-pirang dina sowan. Pisowanan Semar ora sebo caos nadyan kula ugi mekaten kula kados mboten damel mes guling manah Kakang Semar. Ya wis yen pancen mengkono Semar jatine ana ngapa parayogan ayo
ditanjike ning Karang Kadempel wae. Hang merbaning kang sinung mati gawe gelar nararyombek susutiro pemo jangwang rempah suronggong koro kita umangsa. Oh, Koko Prabu Kresna Yaya Warga Dara Arjuna malah podo kandeng ana kene. Koko Prabu Ndara ati kula kang suwan Koko Prabu. Nyai Karno kok malah ketemu no kene mongko saja ya no wigati ingkang nyolowati Yai. Oh Prabu, kedai pun ingkang nyon preso menikah Karno lho babakan apa Yai? Kulo ngertos mestine pun kok Prabu Kresna lan adi-adi kulo menikah nembe samir raosan ngerembak Kakang Semar. Iya nopo boten lho kok si adi iso ngerti? Inggih ngertos kemawon. Namung kula menika gumun setahun jembleng sarendeng kalian kadang para pendolan Koko Prabu. Ing atas Semar menika momong dhateng para pendha menika bebasan wiwit jabang ngantos trapang, wiwit kuncung ngantos gelung. Nanging kenging menapa Semar boten sawetawis wekdal, boten sowan. Nanging boten sami nanjaken lulu mengko dhisik to Yai. Mengko dhisik iki pun Kakang lan adi-adimu lagi arep budal menyang Karang Kadempel. Arep nanjake marang Kakang Semar. Kok lagi saiki? Kawit wau ki wopo? Monggo Semar samenika nembe wonten salebeting bebaya malah keporo. Sisip sembire Semar badhe dumugi ning sirna. Krana kalian Pendhita Durna Semar dipun larung wonten ing samudra. Dimas Werkudara saha Dimas Arjuna sami kesah sajaipun badhe ngupadi dhateng Kakang Semar. Nanging kok Koko Prabu menika malah namung kendel kemawon. Yo, merga pun Kakang iki saktine gumun marang Yai Karna. Gumun kados pundi? Sing wis-wis Yai Ngawangga kuwi tansah bebarengan kelawan Paman Durna lan Paman Sengkuni gone ngudi golek ringking Pandhawa. Gedhene ngajab sirnaning para Pandhawa kok iki si Adi malah katone mbelani Semar lan para Pandhawa. Mongko Yai Karna kuwi senopatine Yai Duryudana ing Astina. Nganti iki mau Yai Karna mele-meleake marang Kresna. Koko Prabu. Nggih, leres. Kula menika senopatining pun Astina nanging nadyan kados pundi? Karna menika jejering satriya kados. Dados kedah saged milah-milahaken. Pramila babakan ngrena pejaipun para Pandhawa kalebet ngajab senanipun Kakang Semar. Kok mawi nganggo cara culika utawi licik karena boten sarujuk. Layan pancen badhe mejahe Pandhawa inggih kedah mawi cara satriya ingkang merwira nyoh dodo di dodo. Menika dados kan tetep ngugemi dhateng jiwaning kasatriyan. Oh adi kudi nganti semununggon ngugemi marang jiwa kasatriyan. Ya wis ayo ditungkong gone padha Kupati Semar. Monggo Prabu. Suli cariyos ngajeng kira Semar ingkang wonten salebeting cupu den larung ing samudra
temah kumbakku muling ke Goalun kegulungan nanging eling-eling kilurah Semar diwonge Jawantah nadyan den larung parandene Waluya Jati saged luar medal saking suku sareang rajut sang suksma jati. Apa sebabe dene Raga Jati ngracut marang Sukma Jati? Sukma Jati, aku wong bakal takon marang Sukma Jati. Dan sekirane wis ora kerasan manggon ning awakku, wis ora kerasan bareng karo aku, mbok ya wis aku tak mati ana telenging segara iki wae. Raga Jati, nadyan taun ana windana ana nganti tekaning abad, aku ya Iwang Ismaya tetep kudu momong marang Raga Jati. Iya. Ning kena ngapa Semar iki mung kepengin netepi jejiban dadi pamong agung. Lah kok nganti dadi cobane abot kaya mangkene. Mula sampean banjur tak rajut mung bakal tak tanting. Apa sekirane Sukma Jati sih betah momong marang Raga Jati? Meraina semubang Iwang Haruna. Katinatrane anggora po sabdaning kukila ringkane karo saketer kini tungane kong leruwu sing pini panco Bung ilaheng Raga Jati kutinitah pancen pinesti dadi swargaku. Ya senadyan tata gelar mung derajate ngaceplik nanging kewajibanmu abote ngungkuli wong nyangga bumi. Kuwi samestine lamun akeh pacobane nanging Raga Jati ora kena ngresa-ngresula. Kudu tetep tansah tetekan ati suci pepayung budi rahayu tetep dadi panuntuning jiwane manungsa supaya tumindak utama. Lan Raga Jati tetep dadi mustikaning titah pepetinganing para jalma kang mengkono aku tetep sajuga mancing momong marang Raga Jati. Yo. Yo.
kene. Nggih, Gus. Nggih, Gus. Nunggu bapak sing dilarung teng segara. Niki nembe nunggu nasibe bapak. Nek pancen pinesti bapak sedo mergo keri ning segara. Nengin saged layone bapak saged ketemu. Lah niki kok Ndara Werkudara, Ndara Janaka nggih teng mriki. Wah, aku ya goleki bapakmu mergo iki aku mau didhawuhi karo Karna kakangku. Aku ya goleki Kakang Semar Petruk. Lah mau-mau iki dong apa, Ji? Kok nembe saiki? Bapak suwe ora se bocah iki mestine ya terus ditanjeke. Nah bareng krungu nek bapak dilarung teng segara do bingung. Apa ora? Eling lho Gus, eling. Panjenengan menika dimong kalih bapak wiwit do mak isih timur. Nah bener kowe tro ning ya ngene, piye Gong? Ngene ya. Bapake dilarung ning segara mau-maune mergo ketekan Durna. Mongko Durna ki gurune Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Neng sing kudu dipikir Semar ki le momong pendhawa ki wit jabang nganti crapang. Dasare labuhane bapak ki ya kaya tenan, lah saiki mung kari abot. Bapak apa gurune? Aku ki percaya sing jeneng murid mesti wae setya bekti karo gurune. Neng apa ya nek pakartine gurune nasar tumindake kaya ngono kuwi arep ditiru. Apa meneh pendhita kok senengane mematine sepadaning titah. Nek aku nek Bagong lho ya, Truk. Isin aku duwe guru sing kaya ngono kuwi. Sing patut tak bedeni tak pepundi nanging rong apa wah kowe mentolo merjaya karo Semar tegel wae ora tegel sebab apa Semar ki mung derajate ngaceplik mung puno kawan wae nganti kondang ngomandang jenenge aku meri aku sing pendhita Durna wae kalah kondang Semar kudu mati Semar kudu mati ora tegel sebab apa. Guru ki pancen digugulan ditiru. Wah, neng bapak kartine guru sing nyimpang saka bener kowe ora kena ditiru. Mula gandeng kowe wis bondo Semar kowe uga kudu tak bondo. Wah, Werkudara karo ngopo? Wah, menengo tak bondo kowe. Wah, Werkudara, Werkudara. Werkudara, Werkudara. Thank you.
Datin tak pinggir kali niku ajeng sami pengen napa pripun? Prabu Kresna kok pengen iki ora mungkin to ya, Reng. Wis. Pripun sinuwun? Kersane pripun? Petruk. Pancene iki mau aku nampa ature Yai Karna ya babakan bapakmu Semar. Ya Kakang Semar sing dilarung dening Begawan Durna. Mula yen ana luputku sing gedhe pangapuramu nganti kelepian gonku gak teke marang Semar. Lah iki to. Wong panjenengan niku Titis Wisnu dasare panjenengan kali kiyaine Semar niku sami-sami dadi pamomong. Neng Semar nandang Cintroko panjenengan sing jari Titis Wisnu kok nganti boten tanggapi ngati. Lah malah Ndara Karna niki wau sing Titis nyatane panjenengan diemutke kali Ndara Karna Petruk. Ya senadyan Kresna ki Titis Wisnu nanging kepiye wae Kresna isih kesandangan badan wadak. Tegese ora bakal bisa wal saka ina lali salah lan napes nganti peteng jagatku Petruk. Nggih. Kani kula tak tanglet. Bapak saniki nasibe pripun? Tesih sugeng napa mboten wis to? Bapakmu ki persasat dewa pengawak menungso. Anak-anakku aku isih urip dole. Yo, aku isih urip dole. Wah. Syukur bapak tesih waluya. Rasih do mati to, Pak? Wah, semi. Syukur sekti jumurung dene Kakang Semar isih waluya. Kakang Semar. Syukur pinanggih rahayu. Nggih. Sing jeneng ala niku mboten badhe tumama ing becik. Senadyan diranjab gegaman, nadyan dilarung ten segoro. Nek pancen Semar isih dikeparengake urip yomung. Gumon kula niku lupute Semar niku kalih Pendhita Durna nggen pundi. Luput kula kalih Pendhita Durna niku nggen pundi to. Puranten wonten lepat kawula. Wah, Werkudara. Werkudara, aku ki gurumu kaya tobat. Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.